Tapi kelangan aneh, ya ngelungguh nih kendang, es jana. Ya es kendor apa pun tu, sing hati-hati tu, ojo nanti kesuduk. Monggo, obah ke meneh mas. Ajung geletangi mangan neh. Bariki main celokin nang endi jajal bajutan nih mas ujung gelet tangi mangan neh. Cici macan rantak banget gie. Iya, anggota Cica Roma mas. Yeah, sing. Sing towo apa nih sel? Dan aku manan mas. Apa iya nek karo manuk wedi to mas? Kira-kira iki mas video is kemeng ya. TKT roto suwe ras popo wong video is biasa mangku lah opo iki.
Ya, es bumbune wae, bumbune wae. Yo tangeke, Mas. Nah, suwi ora tangi-tangi iki lali ten iki. Aja gelet tangi mangan. Yes, ae, ae. Awone gletak meneh, Mas. Yen wis gletak banjur kopak, kapak kene, Mas. Jenggelet tangi mangan. Wis tangi terus jaluke bali. Monggo.